umpama ditimbali Gusti Allah budal ora kowe. Aku tetep mangkat. Nah, apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? bener. Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP ning sing ketemu jo kluthuk. Masya Allah Mas Cahyo. Pripun? Piyayi Ponorogo penyan pirsani. Nggih. Saya itu selalu di mana saya main, Nggih. mulai dari Jawa Tengah, Jawa Timur, luar pulau, Nggih. luar negeri. Ini yang menjadi catatan dan kebanggaan saya sebagai masyarakat Ponorogo. Sebabe. Sebabipun menapa? Tidak ada yang lebih hebat dari masyarakat Ponorogo yang selalu menanamkan duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, gumolong nyawiji, guyub rukun kekompakanipun, menika saged dipun wastani masyarakat Ponorogo yang menanamkan persatuan dan kesatuan. Tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar Iya, biasa. Jobi. Jenengane ibaratnya kaya kebo sapi mulih ning kandang. Saestu mula lah mriki to. Nggih. Mula dalu niki kula sampun menyampaikan ke Pak Lurah. Nggih. Kula mboten sah dibayar Mbak Lurah. Mergo iki ya. Wong niki kok omah dhewe kok. Nggih, Ning kula ken wehne niki. Nah, ngoten. Padha wae. Loh, nek langsung dibayari niki senes kula, Mas. Ngoten. Lek pamane niku dibayar, kula sing mboten cocok. Lah sebabipun Niki wau jenengan minggah Nggih. kalih Mas jenengan kluthuk Leres, to. leres. Sing ngomongan lak mung kula kalih jenengan tok. Lah ini yang menjadi komunikasi. Lah nggih, mongko wong sing omong ngeten iki biasane lak jer basuki mawa biya. Nggih. Mergo kakean omong, kakean ngendika akeh bab-bab sing disampaikan akhirnya awake dhewe rezekine akeh. Leres alhamdulillah. Kok iso kok limpahne ning masmu ki piye? Saman kira ngerti pepatah. Apa? Saman tau mireng mboten? Diam adalah emas. Diam adalah Emas. Lah terus? Emas ki regane larang nang mboten? larang. Lah iya, mlane kula meneng regane larang. Apa awakmu yo emas? Rumah samu dapurmu yo gemuk emas lho. Lah iya emas sing digemuki. Ngoten niku mbok ngerteni wong dalu niki awake dhewe nderekke Mas Cahyo. Iya. Sowan ana piyayi mbedi kula radi mriki sampean. Ya. Acaranya napa? Sunatan. Sunate sinten? Sunatane Pak Lukman. Loh. Kowe tak tuwonyo tenan lho kok iso sunate Pak Lukman ki. Kowe iki ra paham malah kowe iki kok. Loh, ya jelas paham wong beliau sama bapak sendiri kok. Pak Lukman ki dina iki sunat. Nggih. Mergo apa aku ngarani sunat? Sebabipun Sunat ki saka tembung syukur karo nadar. Masya Allah. Syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nadare apa mergo anake wis disunat, nadare begini nanggap wayang dan ternyata alhamdulillah malam hari ini bisa terlaksana. Dadi Mbah Lurah Lukman ki sunat ki syukur lan nadar. Syukure wis karo sembadan, nadare ya wis kasembadan. Masya Allah. Jane ya iso omong ngeten ngoten lho. Nggih. Bathok bolusi madu niku. Balane niki bathok bolusi telek, Pak. Kok bentuke kaya ngeten kok iso. Gini mboten? Nggih. Dadi Pak Lukman ing dalem menika sunat, Pak. Masya Allah. Senajan to sing ditetak iki mung anake. Mas Hafid. Mas Hafid, Tetak ki apa? tetak ki saka tembung teki teko. Teko kadewasane, alhamdulillah dadi anak sing wis ditetak wis teko kadewasane. Masya Allah. Bosok dandanane rada bening rada apik, omongane melu apik Mas. Sing apik apane? Loh, Bening lambine to. klambi gundulmu bareng mbok wae klambi rupane malah kaya juragan ndok asin aku. Wis ketok cerah to kok iso. Cerah gundul. Bareng aku ning jeding iki lho. Nggih. Karo klosete. Pripun? Rupane yo klambiku iki lho. Ayo disyukuri kok iso. Iya. Bangsane. Dadi tekan. Tekan wis tekan kadewasane Mas Hafid insyaallah dadi anak sing dewasa. Insyaallah anak sing dewasa iki besok bakal nyenengke wong tuwa kekarone, Pak. Alhamdulillah. Takipun apa? Tak akan sulit titenono anak lek wis iso nyenengne wong tuane, insyaallah hidupnya tidak akan sulit. Apa yang dicita-citakan insyaallah bakal diijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah. Kuncine iki wong tuwa, Mas Cahyo. Nggih. Lho nggih lho. Mergo napa? Lho iya lho, Bos. Sebabnya Mas. Wong tua ki lek mbok seneng nih, apa sing mbok sedya bakal kasembadan. Kuwi tenan apa ora? Lho iya. Wah, omonganmu koyo wong-wong tenan-tenano ae. Iki dienggo anak-anak saiki. Kadang-kadang bocah-bocah saiki orang ngerti basa surga di telapak kaki ibu. Nah, kuwi. Itu sudah dari dulu ada, Mas. Ngono lho. Lah iya. Dadi kudu nyeneng nyeneng wong tua. mulyane wong tua, besok uripmu bakal luwih mulya. Niki lho, Betul, Mas. betul Niki lho. terus niku. Mulyake wong tua berarti luwih mulya. Iya. Bisa taruna lan iso ngungkuli bapa. Lah kuwi kata-kata sing salah. Lho.
Piye to ki kok salah ki lho? Nek ndi-ndi ngendika yo kudu iso ngluwi wong tuane. Wi kata-kata sing salah Mas Cahyo. Lho, Kok Tarno kuli bapak piye to sampean? Mas Cahyo ki sarjana lho. Sarjana, tapi lek dari kata-kata itu saya bisa adu argumen, Bos. Wah. Lha kuwi kekudangane wong tua marang anak. Kowe le aja mung padha karo aku. Yen aku dadi lurah, kowe dadi bupati. Nah. Yen aku bupati, kowe dadi presiden. Nah. Tegese luwih dhuwur timbang bapake. Itu kalau orang tua itu profesinya positif. Nun sewu lho. Ah. Tarno kuli bapak boleh. Mbah Lurah, Mbah Lurah anak sampe dadi camat, dadi bupati oleh. Penjenengan bapake nggih dalang to? Nggih. Saiki dadi dalang kunjenengan dadi dalang kundang, oke. Tarno kuli bapak. Bapak, bener. Tapi kita lihat dunia itu paradok. wah, bahasamu kayak mahasiswa rek. Kowe mbiyen apa tau sekolah menengah apa? Aku tahu sekolah menengah kejeron minggir neh aku. Maksudnya perguruan tinggi. Perguruan tinggi malah ndek iki sambar bledek mudun neh. Ah contonge. Wong ngomong serius kok Iki, iso. aku iki serius iku lho serius. Dadi kata-kata niku, Bos. Nggih. Nun sewu. Tarung kuli bopo, itu lek profesine wong tuan itu positif. Nun sewu. Dunia itu paradok, enek sing apik, enek sing ala. Yen wong tuane nun sewu, yen wong tuane iki nyambut gawe maling umpama. Napa jenengan badhe ngendikan tarung kuli bopo? Yo aja to, mosok Loh, bapake sewu. maling kono bose maling yo aja. Lah nggih, berarti kan salah niku. Oh iya salah. Ngene mboten? Bapake maling, le kowe kudu bisa tarung kuli bapa. Kudu bisa ngluwi bapak. Nggih. Bapak sedina iso maling TV 5. Kowe besok kudu bisa maling kulkas 8. Lah, Kowe lah. mungkin. Nggih napa mboten? Oh salah kuwi. Salah. Sing muni taruna kuli bapak iki lak adikmu mau pertama. Jenenge lah yo melu-melu. Aku gur nguatne aku ukuran iki. Tapi kan salah. Iya salah. Kuwi lek wong lanang, lek wong wedok, nun sewu. Piye? Delaki ibuke nyambut gene open BO. Nggih. Ya ora? Apa kuwi lho? BO yo apa? Open BO. Apa kuwi? Oh, Wanita panggilan. Oh, Wah. diceluk kon nyinden embang ngono. Kok nyinden nyapa jane iki? Ya Cah nakal. diceluk, ditanggap karo Pak Lukman nyinden. Cah nakal lho, cah nakal. Oh, kuwi berarti bocah ngelintis nakal. Oh senengane gelut padha Mukari, wedoke. mukari. Oh, iya. Pekerja malam. Penyanyi dangdut. Penyanyi dari dasmu ya. Open BO. Lah iya. Begegek. Meksa dicethake ora. Lah ra jelas kok jenengan kok. Aja rusuh-rusuh to. Lho ora rusuh tapi kan ora mudeng. Nggih, nggih. Umpama nyambut dene mboke open BO anak wedok. Napa mungkin tarung kuli bapak? Nggih. Ya aja no. Lah nggih. Berarti kata-kata niku salah, Bos. Ingkang Aja tarno kuli bapak. Sing Muga-muga bisa taruna bekti karo wong tua lan bisa ngerti karo nusa bangsa lan agama. Masya Allah ya hebat lho penemune Iya, apik iya. Loh, Tak garis bawahi. Eh. Tegese padha karo dadi anak bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iki lho Mas Ngono kuwi, padha karo kuwi. Bapak kuwi tak pendem enek 6 meter metu neh kok, Pak. aku ki Lah ngene lho kejeron le. Kejeron. Angel Iki iki, malah Pak. nyumber, Bapak. Masya Allah ngene iki lho Sewu iki seniman ki yang mengedukasikan bahasa ngono lho Lho tapi yo salah aja mendem jero. lho kepiye Kok mikul dhuwur tak dekek ning dhuwur ngene pas nusa pas gesang nggih. Tak dekek ning dhuwur, terus tak gene pagupon. Tak dekek ning gone dhuwur wit klopo, malah nesu pangan codot bedino. maksudnya di penjelasan jelas Ngeten lho, mikul dhuwur iki tegese jasa-jasa dari orang tua iki Nah. kita lestarikan sebagai Betul. anak ayo dilestarikan. amanah Amanahe Ngono lho, ngono kuwi. titipan Mbah Bin- Lurah Ah. punya titipan punya amanah piye leng gula wentah ke putra jadi tongkat estafetnya itu selalu disalurkan Pada anaknya. Nah, ngono. Lah mendem jero ki tegese pamane wong tua duwe bab sing ala ora apik kaya maling dan sebagainya. Kuwi kudu diilangi, aja dirembuk, aja dirasani ning bisa menampilkan prestasi yang luar biasa walaupun anak seorang maling namun menjadi generasi yang handal, hebat, mampu mengangkat harkat martabat Indonesia. iki lho maksudku ini iki lho rada cerdas sithik ngono lho Omongane kok tetes kita kulo melu demo ndek iki sampean. ngawur bae wong ki aja sok nyalahke lambe lho aja nyalahke lambe wong kuwi ajening diri gumantung saka Lati. lati mula saiki iki mulutmu harimaumu Kuwi mbiyen. Loh. Mulutmu harimau ki mbiyen, tapi sekarang itu bukan mulutmu, lah napa tapi jarimu itu adalah harimaumu. lah kok saged Kowe ngantek ngetik salah, nggih story kleru, kowe dipenjara kowe. lho memprovokasi Memprovokasi. Ayo tukang infrastruktur ayo. ora celelekan lho Apa? memprovokasi
Iki mesti banyak kok Mas. Ah, iya, Aku ki serius Mas. Mbah Lurah Lukman tuh kenapa memberikan satu sudut positif kepada Mas Cahyo? Mbah Lurah ini 3 periode. Nah, Bener aku yang ngerti. Tidak ada rival, tidak ada lawan. betul. Renek tandingannya. Ini bisa dinamakan bahwasanya Mbah Lurah ini menjadi pejabat yang dekat dengan masyarakat. Akhirnya masyarakat memilih pejabat yang hebat seperti Mbah Lukman menikah. Ini loh Mas. Loh, Ini niki, loh. contoh loh Pak. Piye? Contoh loh niki 3 periode. Secara dasar ilmu intelijensi yang tinggi berarti itu sudah dipegang Mas. Secara EQ, SQ-nya ada. Betul. Nggih. Ngono. Tegese iso mbangun kae lho, babakan dalan, terus babakan fasilitas umum jenenge apa nek? Infrastruktur. Lah ya kuwi. Asem iki Medion dhewe iki Pak Boge. 3 periode. Iya Pak, ini dikatakan bisa mencerdaskan masyarakat. Leres nggih. Kula harus cerdas sampean barang. Karena amanah ki angel Mas, ngono lho. Iya iya stop. Aku oke aku stop. Makanya beliau 3 periode berarti kuwi digugu. Anggone leh ngendikan digugu, anggone leh tindak tanduke ya digugu. Leres. Mula manusia itu dilihat dari perilakunya masing-masing. Awakmu, iso kaya Mbak Lurah ngono kuwi. Nyapong jat aku dadi dagelan kok. Loh. Piye ta ki? Loh, cita-cita setinggi langit tuh boleh. Aja dul-dul sampluk pesawat malah bongko kowe. Mas, Gusti Allah niku sampun ngodrate piyambak-piyambak. Nggih. Wong kuwi mesti duwe gegayuhan. Piyayi sakmeniki ya ora mungkin ana sing duwe kepengin kepenak uripe, mulya, penak apa leh ngopeni keluargane. Semua cita-cita itu terkopi di dalam hati. Ngono lho. Kuwi dadi wong apa kowe? Loh, dadi orang penting pejabat. Nek wis dadi pejabat, Ayo memakmurkan masyarakat. lek wis masyarakat makmur, Makmur ya terus karek kesejahteraan. lek wis sejahtera, Fasilitas umum untuk masyarakat. Apa kuwi fasilitasnya? ngene tak Loh, omongi. kebutuhannya oke to, Mas? Iya. Kok kowe fasilitas barang. Dene iki. Ngene, iki mumpung lek kene. Iya. Fasilitas. Kalau pembangunan jalan barang ngono itu. Tak dudu ae kowe. Wong ki penak, mulya, ki malah rekoso, Bos. Kok saged ngoten? Tak omongi, kowe pengen dadi wong piye? Nggih, paling mboten kados Mbah Lurah. Wong sing Nggih, wong sing paling tidak lengkap menjadi pejabat. pejabat ki lek bener iki insyaallah bakal bener. Ning kadang-kadang nun sewu, penak ki dadi dagelan. Kok saged sampean milih ngoten? Metu ngene tabui lan apa gedhe-gedhe apa. Kowe lek dadi pejabat nun sewu. Kowe tau tumon pejabat mlebu balik desa terus tabui walang kekek. Yo ora pas. Nah, ora pas mlayu nek dadi dagelan, ati ki kudu ayem. Wah, iki marai ra iso maca, Mas. Dadi nek kon nyalon apa-apa ra bener. Kowe pengen dadi apa? Wong sing Sukses. wong sing Sugih. Ayo sugih ning sukses. kamu. Ngarah-ngarah. Tak ilmu iki ilmu Jawa iki. Ya, ayo dino saiki. Rasa gandeng, bendino petuk gandeng. Wong bendino lho amal kok dadak gandeng barang. Gandeng iki rasaku. Gandeng iki bayar goblok. Manusane iki lho kok iso. Tapi pengen dadi wong sing Sugih. wis salah. Lho, pripun? Aja dadi wong sugih ning dadi wong cukup. Kok saged ngoten, Mas? Mergo wong sugih ke wong sugih ke mesti urung cukup. Urung karo lek cukup. Urung karang cukup. Jangan persani. Wong sing ning nggone pemerintahan ke, Pusat pusat ke, enek wakil menteri sugih ora? sugih, Pol. Nyatane sik kurang cukup, sik korupsi. Lho, Ya ora? nggih. Padahal wakil menteri lho kuwi. Iya, sugih nesune nagih. Wis sugih lho niku, Nggih. Bos. Ning sik kurang cukup. Ning beda karo wong cukup. Wong cukup ki mesti sugih. Mergo apa? Mangan ibarate nggih sego lawuh krupuk kae wis cukup. Wis rasane wis sugih atine. Kaya mulya. Mulya. Nggih. Numpak kendaraan ibarate sing ora tau dipajekne, ora nek plate, ya wis nyaman karo bojo anake. Oh. Kene mboten. Leres. Wis cukup, mergo cukup. Iya. Dadi sampean antarane sugih karo cukup milih ndi? Wong cukup. Kok iso cukup? Loh, Upamane bojomu njaluk apa-apa saiki. loh, ya wis. Monggo sing jeneng wong wedok lak skincare kaya ngono, perhiasan kaya ngono. Loh, kula mesti cukup. Mas, aku tukokno skincare, cukup. Aja mbok terusne. Wong Seto, cukup. seto. Pamane njaluk mas-masan, kalung. Cukup, aja mbok terusne. Wong cukup ki penak, Bos. Mas kudu nggo arep iki berjanjian arep Wes. keyakinan ki lha tukono sing anyar. Wis cukup, sing lawas sae gawe. Wah. Dadi cukup kesederhanaan to. Wong cukup ki luwih sugih. Loh, nek lak sugih lak ora tenang. Ora piye? Ora tenang. Beda lho.
Ngono, wong seneng tenangi maju yo. Lah kowe iki cukup nek tenang to. Ora seneng. Lho, ora seneng. Iya to, Mas. Kata-katamu ya bener tapi kadang-kadang kleru. Lho, aku ki dulurmu nom lho. Dulu tapi sok bleset. Lah kowe lak ora duwe rasa seneng nek ora sugih. Seneng kuwi kalah karo wong tenang. Lah piye kuwi tundane? Ngene. Wong seneng ki wong seneng kuwi kalah karo wong tenang, Pak. Kok iso? Wis seneng ya? Nggih. Karaoke ning room. Ya ora? Nggih. Nek wong tenang, nun sewu, arepe nyanyi ning gone sawah, arepe lho iki teko lho sing wong iki lho. Kuwi tenang banget kuwi wonge. Iki wong tenang ya cukup ya iki. Dek nek kesusul ari-arine ngono kuwi. Seneng dek. Iya. Wong tenang ki aman lho, Bos. Urip tenang ki ya mesti seneng. Nek wong seneng urip mesti tenang. Nun sewu. Lho ya. Kenal lagi? Bener ya. Ya ora? Berarti kudu dasare Lho iya. seneng. Apik. Nggih. Jenengan? Jenengan Nggih. seneng Seneng. karo bojo Mbak Kesi seneng. Wis seneng Tresno, banget. Kemana-kemana diajak. Aku wis 16 tahun ya Bu Kesi omah-omah lho kuwi. Berarti Delok kas pernikahan perak Oh. 25 tahun. perak Bu bakane aku karo bojoku wis meh pernikahan seng iki. Malah neyeng gilani ora. Malah Ora enak pernikahan seng perak mas ngono. Perak 20 tahun. Kula niku 15 tahun seng. Nggih. Jenengan karo Mbak Kesi seneng? Tresno. Seneng. Sebabnya apa kok seneng? Ayu. Ayu. Sebabnya apa kok seneng pisan Kas? Ayu. Ayu. Sampan rene mau numpak napa? Ya numpak mobil. Seneng karo mobile. Ya seneng halus penak tumpakane. Karo omahmu seneng jenengan omahe jenengan. Seneng. Mergo Apik gede. Bocah ki sing ditekoki renono kok ngurusi bondone wong ki ngapa to kowe? Bene. kowe menengo, kowe menengo. Aku tak tekon gawang bleset saiki kowe. Karo aku ya, ayo. Kowe nyapa guyu kowe? Lah wong dhek duwe lambe ya bekne guyu kok iso. Wah, sane. Tinggal guyu dhek apalane lali tekan dino lali. Mergo Mbak Kesi mergo Seneng. seneng mergo Ayu. mobil mergo Apik. omah mergo. Becik. Nah, berarti garis besarnya iki wujud. Bentuk utawa wujud. Jenengan tresno bojo ayu mergo wujud, tresno mobil apik mergo wujud, tresno omah gedhe mergo wujud. Yen sampean ning donya ki kabeh tresno mergo wujud, piye carane jenengan nisnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Nggih, Gus. Matur nuwun, Gus. Aja mbok gas Gus, iki apa tau mondok kok gas Gus. Kowe ra ngeling aku. Kowe ra ngeling aku. Ngeling apa? Ndek aku mondok sak wulan kowe ra ngerti kowe. Ning ndi kok lak ketok saulan? Ning pondok Ramadan Ah, rupamu kapur. Balerano piye? jenengan tresno Mbak Kesi mergo ayu wujude, mergo mobil apik mergo wujude, omah gedhe mergo wujude. Yen sampean ning donya kabeh tresno mergo wujud, piye carane nresnani Gusti Allah sing tanpa wujud? Aku boleh membantah? Boleh. Nuwun sewu. Sampeyan yen duwe pendapat lamun to Gusti Allah ora wujud kuwi salah. Kok saged? Gusti Allah ki wujud saka cedhake karo awake dhewe nganti ora ketok. Leres Mas. Jenengan ngerti alis? Ngerti. Wujud mboten? Wujud. Mergo cedhake karo mata, akhire ora ketok. Ketok Padha karo sampean ra ngoco. Iki omongan tenanan tak goblok pisan ning ora. Iya tenanan lho, Bos. Aku ngomong Dadi Gusti Allah ki nyiptakne kabeh cedhak karo mripat, mergo apa? Awake dhewe kudu iso ngoco sapa sejatine awake dhewe. nah, jatine awake dhewe sejatine Ora paham jenengan iku. Gusti Allah iki saka cedhake karo titahe, karo makluke nganti kaya-kaya ora ketok. Apa-apa yang terlalu dekat sok-sok ora ketok. Ning secara batin ya kita meyakini bahwa Allah yang kita sembah. Tapi nyapa sang manisane bojone semergo ayu? Wis salah. Anu mergo atine apik. Ora. mergo ngene Mas kabeh. Ora melu. Leset terus kowe. Aku mbok gawe enteng bengi iki. Wah. Iki lho tekono. Iya. Sik non pangapunten Gus. Pripun? Kok sampean menekankan Mas Cahyo kok piye carane nresnani Gusti Allah tanpa wujud? Lah nek sampean dhewe wong gelar kudu iso gulung. Tak gulung. Wong buka kudu iso Nutup. Ada pertanyaan. Pasti ada jawaban. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nganti takoni Mas Cahyo kun tadi ra iso nyauri. Tapuk lambene. Ora mbok tekoni yo. Kembalikan Gus. Ayo. Debat gak pas. Ngoten niku, Mas Sewu. Depan piye? Lah nek kabeh wujud lah nek sampean. Nyapa? Piye lek nresnani bojomu? Lho, mergo apa?
Lho, mergo yakin. Bojoku bisa nggawe seneng atiku, bojoku bisa nggawe hidup berumah tangga sing sakinah mawaddah warahmah. Loh. Lah kepiye lehmu tresnani kendaraanmu? Mergo yakin mobil tak gawe nyambut gawe ning ndi ora bakal rewel. Loh, Olehmu tresnani omahmu piye carane? Mergo yakin omah iki bisa tak nggo gedhekne anak-anakku besok. loh. Kesimpulane Karo Gusti Allah mergo yakin Gusti Allah kene sing ngancani awake dhewe sing nyipta awake dhewe. loh, Mulane awake dhewe aja lali manembah marang Gusti kamur baik dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kowe tresno karo bojomu? Loh tresno no. Jenengan tresno kali bojomu? Tresno. Tresno karo anak jenengan? Tresno. Awakmu lek diceluk anakmu budal, Loh, ya budal lho. celuk bojomu? Digedhekke karo Gustine. Saiki ku tak tekoni, kowe lek diceluk Gusti Allah budal apa ora? Aku ra melu-melu. Anakku sing cilik-cilik. Ayo, berarti ora tresno jenengan. Cangkemmu iki ning omah lho iki. Kok omongane kok dhewe ora ngisin-ngisinke. Lek ora trimo celukno Pak Sentul ya. Lah, Iki malah mateni kancane. bener pertanyaannya Iya, bener. Mbak. Iya. Lah iya. Piye? Kowe tresno karo bojomu, Saya cinta. karo anakmu. Cinta. Lek diceluk bojomu, Aku mesti mangkat. Celuk anakmu. Mergo tresno. jenengan. Jenengan. Eh? Nyapo kuwi ya lho, nyapo aku. Ayo, Aku tanggunganku sik akeh. tresno karo bojone. Tresno karo Mbak Kesi, Iya. tresno karo anake. Heeh. Perbandingan saiki karo Gusti Allah karo anake karo bojone luwih gedhe ndi? Ya Gusti Allah yang menciptakan kita. Awakmu ya ngono. Iya. Lek diceluk Lho Gusti bar ngono mbok barene aku meh. Ya, wong loro. Saiki wong loro. Iya. Momo ditimbali Gusti Allah budal apa ora kowe? Aku tetep mangkat. Nah, iku. Apa wae sing didhawuhke jodoh rezeki pati derajat sumende marang kersane Gusti. Kenapa kita harus takut? Bener. Iki bener. Masalahnya sing budal dudu aku sik. Sing digoleki KTP ning sing ketemu jo kluthuk. Wah. Ya, sing ketemu dhuwure sama KTP. Jo kluthuk. KTP ku. Iya. Lah kowe ora ngerti. Berarti kowe maca KTP kurang babar kowe. Kowe ro ngisore. Misale sinten? Loh, KTP-ne ke Sapa? Loh, usia seumur hidup. Loh. Dadi Sik suwi aku. mosok wong KTP seumur hidup diketokke iki lho. Wis to, pamane nun sewu ngene kabeh kan nglakoni. Leres. Nggih to. Anu aja nggih banjuran iku. Oh, Nggih, Mas. Mas. Leres. Mula saya yakin secara akhlakul karimah, Ya. secara jasadiah, secara kolbiah, Betul. ini insya Allah tertanam dengan masyarakat Bedi Kulon. Mulane Ponorogo menika saged dipun wastani hidup dengan budaya, Akan indah, hidup dengan agama, akan terarah, hidup dengan ilmu, akan lebih mudah, hidup dengan olahraga, akan bergairah. Menika. Hidup dengan selingkuh kakean pola. Nah, ya. Nah. Pas to. Entek-entekane kuwi to. Betul. Infrastrukture lah kuwi ya. Nggih niku. Gak kena ngomong-ngomong nyenget. Bangsane. Kesanipun gato. Leres. Dalu niki lak memang mengkolaborasi antar panjenengan kalian kula. Nggih, Antar kota dalam provinsi menika pancen. Antar Bis kota kuwi dalam- ngawur. Piyayi Ponorogo kan jemenaki Mas. Nggih, Pak. Nggih. Teng kene dagelan nggih seneng Lakon teng seneng. lakon ngematke teng gending nggih gatekke. Leres. Mula lumaku ning pagelaran panjenengan kula namung nempel wedal panjenengan kemawon. Siap, nggih, nggih. Siap. Bener, Pak. Pun. Niki kula maos layang nggih. Siap. Aja, Anu aja. dipun rencangi panjenengan. Monggo. Mboten panjenengan. Nggih. Budi. Nggih. Nun sewu. Rene, Mas Luduk. Nggih. Kancana, Iki gandengan ten layang Nggih, nggih. nggih. Tak macane. Aduh, menika kleru, Pak. Lah piye? Sing pripun jalan? Iki enek layang to. Nggih. Saking Setrusna Budaya, tak macane. Lentu Pak Cahya menika. Sing bener piye? Tak wacane. Nya. Nggih, Bu. Jenengan iki sik lentu, Pak. Jenengan niku kula benerne malah duwene kula pripun jenengan Mas Cahya. Lah jare arep apa? Kowe manut to dalang. Dalang ki makrifat lho. Iya ya. Iki lak kaya sing ngendikane adimu mau lho. Nggih. Ponorogo ki lakon ya Lakon, seneng, nggih, nggih. lagon ya seneng, Nggih. guyon ya seneng. Nggih. Gandeng ana layang, Nggih. nggih to. Sampeyan meneng dhisik iki tak macane ngono lho. Pripun, Pak Cahya? Tak macane. Lentu Mas Cahya. Sing bener Tak wacane. nyoh gur maca rayaan nyapa lho. Lah iya wong piyayi ki ora medhit kok iso. Wacane, tak wacane. Ayo. Lah saiki aku takok, gandeng layange wis. Tenang. Kok tambeleke penak. Iki tak macane. Kleru, sing bener tak wacane. Apa kok? Wes gini lho, sing bener gini lho. Sing bener, nyo gowenen. Lah ngono. Lah karepe Mas Cahyo iki macane piye? Oh. Ngono lho, angel ta basa.
Ora kok macane unine iki lho. Tulisane maksudnya. Nah, nyawa celul dhewe. Ora ki awakmu kaya nggih. Eh, Kok sapa to? Kok sapa iki? Kok sapa? iya jan iki. Lek saka piyayi sapa asmane sponsor Dan sapa? pripun? Saka Heh? sapa? Lek saka sapa? Saka jenengan lho. Kok iso? Lah kok kelur ini priyo? Oh iya. Assalamualaikum Pak Dalang. Nggih. Sugeng Pak Dalang Ki Cahyokun tadi kula nyuwun gubuk asmara. nek Nggih. maca karo ndingkluknya. Gubuk asmara lajengaken jaranan ingkang ngayahi Mbak Winong Nawangsih saking kula Mbah Kademin Jepit etan. Jepit kok jepit yo. Jepit etan lapangan. Matur nuwun wae. Jepit etan lapangan. Mbak Oh, Kademin jepit ini, etan Mbak. lapangan. Mbak Kademin. Layakno digambari lapangan barang. Loh, lan ndi Oh, wis dikerok sukete. Tunggal minggok kuwi tunggale ya. suket. Suket to dikerok. Aku kelingan bojoku. Alise iki lho Pak, alise iki lho. Tukung-tukung Winong Nawangsih berdiri coba kaya apa? Iya, Duk. Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang ndang piye ngono. Kuwi lho bebek. Kudune nek wis Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Wis seneng lek aku dileput ya. Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir ki ya kowe dikepenakke. Oke. Sing terakhir wek-wekmu piye nduk jajal? Aduh tuh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek selubung tubuh. Sing wedok ki wek. Kowe ki ndang wek ngene. Wek-wek. Bebek lanang ndang wek. Ndang wek. Yo. Bebek wedok wis ngono kowe ndang. Kowe ki ndang muni to wek ngono lho. Apa itu? Piye? Wek-wek. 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 Yo. Wek-wek. Terus Bebek lanang ndang wek. Mancik. Terus Udul wis kewer. kok kewer yo. ngerti setelane aku. Sepelan dudu dagan lho sepelan. Lah iya udah ngerti makanya aku udah mudeng. Lah yo kowe iki wek-wek ngene to. Yo wis yo. Aku mangkring. Yo wis. Terus wek. Ora aku ngerti karepe wong wedok kuwi ora usah maido, ya nduk ya. Iya. Kowe kepenak ndi karo kene? Derek. Penak ya. Oh, derek kowe berarti kowe manutan kowe sak itu. Iya, emang. Tapi nek kono aku. Derek. Sing Oh, sik nek sing derek. duwe prinsip ngono lho. Kono Pak aku. Anu Nek ora ndek prinsip tabuki lho kowe. pilih sing wong loro. Oh, separuh menengah ke atas bagiamu Mas Pruduk. Terus separuh menengah ke bawah Mas Litik. Mosok Masmu enggak wae kloksane bekecot. Nyapa ke kosan bekecot iki lho. Ayo jere, tembangmu apa, Dok? Bekecot itu maksudnya apa sih? Kok tekok barang. Apa sih? Tak tuwunyo tenan. Apa lo? Hewan seafood. Seafood Jawa. Siput. Kalau ndolek nek nang warung tulisane 0202 iki gede bekecot. Nah, lek 02 kae tumbasan kae bekecot. Lek 01 coba tuku kae. Apa? Kenapa? Mayit. Wong wira. Iki nek gubuk asmara nduk, gubuk asmara. Kasmara. Bawa. Ya kan bawa. Ya, bawa. Yang bawa siapa? Ayo karo sampeyan kene piye kene iki. Yo budaya iki. Ya kene. Ayo. Nyingkar nyingkur. Rodok kemayu sithik ora iso to, Nduk? Gimana? Nyingkar nyingkur. Bicara rodok kemayu. Wiwit tane nyingkar nyingkur. Enggak wangun aku. Yang wangun itu Mbak Tut. Pancen sampean ki wong wedok sing anyep, sing adem. Ora kaken polah.
Tenang, Lugu. Lugu. Iya. Uroh kok. Kowe iki bocah ki anggere ngomong guyu. Enggak, maksudnya wong wedok sing anget iki sing piye? Aku tuh Anyep. bingung. Anyep kowe kita ayu kopon. Anyep kok anyep. Jadi kamu itu pasif. Oh, pasif. Iya, emang aku tuh ceweknya gengsian. Gengsian aku tuh. Jadi harus cowok yang ngejar-ngejar aku. Aku nggak mau kalau. Berarti kamu tipe wanita yang jinak-jinak merpati. Gimana itu? Ih, Cedeking pokoknya- adol, Oh, cedeking betul adol. kayak gitu aku ya, kayak Kowe nek gitu. nggon peteng dekem berarti kamu itu siapa? Dekem neleki cengelmu kuwi. Oh iso. Iki sing diarani wanita mutahharon. Nggon Apa bojoku tuh? malah wanita mutoh-mutoh. Ya. Lingsam yen mutan. Wis ngrasake sate ayam kene Ponorogo dereng tuh. Udah, tapi udah lama, udah lupa Loh, rasanya. mau enek sate kambing kok balura. Lah kan kambing. Tapi kan sate ayam pernah ya di sana tuh. Enek kene enek sate kopok lho. Enggak, apa itu? Oh, enek sate kopok. Apa sate kopok itu apa? Enak banget. Sate Beneran? blended. Sate blended satenya itu ayam, cuman bumbunya itu kental. Nah, itu. Kene lek ngarani sate kopok, enek. Tempe benguk wis tempe benguk. Enggak, apa bengok ya, Bang? Bengok ki kono gede kae. Tempe benguk. Kene iki enek Ponorogo. Kuwi lho. Enggak tahu. Oh, Besok coba. dibeliin ya. Eh? Besok dibeliin. Lah apa-apa. Ya. Berarti kita ya iki matri. Bukan materi, aku tuh realistis. Apa? Realistis. Oh iya, wadah. Kok bodoh. Istriku juga wanita teralis. Tralis ki lek yo Tralis apa? pager kae kok iso. Realistis ki ora ngerti ngono ngengkel Ayo, bae. kok aku- Realistis itu sama dengan infrastruktur. Iki senengane Mas Cahyo. Itu. Lelampahan kang Besok bojomu yo kayak selendang ini iki tuk dadi sinden apik. Selendang trimo sampe netok ngene. Meriayi. Bojo ki lho meriayi. Selendang nek tak tukang selendang iki dawane nek 7 meter. Lho, Ngantek kene blebet nek kene stres, ngantek kemripate. Bareng tak foto kayak mumi deh kan. Malah mumi. Wi. Terus? Terus Tresno tulus nadyan nengku bekas ya. Mas dah. Gebuk es mal. Oke. Ya. Oke, monggo diaturake. Yuk, dados. Barongane prematur. Sik, Pak. Barongan apa nek ndase cilik ngono kuwi. Ya Allah. Mas. Loh. Oh, kok. Oh.
tukang gambui, tukang gambui. Ben waras, ben waras. Combor kaya sapi ya iki. Kayak interaksi kena gire dhewe. Awas, boleh kan jembar, awas. Tepuk tangan, luar biasa. Oh, ini talenta ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih. Malih, Mas. Keterima Mas Gluduk kowe, ayo. Patane dhuwur. Matane ning dhuwur. Iya. Dadi tenan kuwi. Hop. Mas. Ayo le. Awas, awas. Awas. Oke. Awas. Iya. Malih. Sae napa sae? Sae. Sae napa sae? Sae. Monggo gek dibudalke. Kok nehnya lho. Pun. Loh. Lah kok wis mari dhewe kowe? Wis. Loh, kudune sing neh kok iso. Mari. Loh, gak neh to? Wis. Wah, mripate mlili neh, Mas. Mripate mlili neh. Mlili matamu. Mlili iku ora perkara dadi. Lah ngopo? Kena ambune sarung iki lho. Sane. Lah sarunge sapa kuwi? Pak Dene lho. Mbok diombah to, Dede. Kowe iki untuk Mosok sarung diapili kok iso. Sarung ambune damel. Ngono kuwi kena royati lho, ngawur ae. Suri, De. Lho, kuwi lho. Suri. Ono nyilih mangsang. Mas Gluduk, jenengan lak ngambil sarunge Pak Din niku to? Nggih. Monggo nggih golek dhuwit jenengan to? Nggih. Akhire entuk dhuwit mboten? Oleh. Lah kudune ra ketang pira diparingi. Nah. Tondo tresno. Barokah iki enek. Nek kuwi. Ndun, Sarung sabdane aja nganti wurung tegese nek iya yen ora ya ora. gara-gara sarung lho, lehmu joget barongan ya apik. Lehmu joget apa kuwi jalanan ya apik. Rumangsamu ngene iki mlebu TV, cara dituntut, wah kuwi sarungku kena undang-undang kowe. Royati kowe ngawur ae. Mergo sarunge Pak Dik kuwi bukan hak milik. Kowe iki menteleng maklar tok mentelek lho ya. Loh, aku
Aku lek yo ngewangi Pakde to, kuwi melu teles ngono kuwi jere. Mangsamu. Oh, pirang persene yo diwehi. Sarunge nganti mambu ngono mergo ya sing kagungan kan gur kuwi. Nah, lek jenengan paringi dhuwit terus nggih tumbas sarung meneh. Wah, jenengan ganjarane luar biasa Mas Kluthuk. Ora mesake. Sat. Ya. Dek anu regane sarunge 100 cukup 100. 100 cukup nggih. Lho mboten cekam no biasane sak tahun 200 wis ngapiki. Atlas kayak cap mangga gak ada jajah duduk kayak. Sesuk aja tuku atlas tuku globeh. 100 ya Dek nggih. Susuk nggih. Susuk selawe ya Dek ya. Iso mangsane iki lho. Sing penting awakmu ki niat ngono. Kulo makrofin sedekah, niatmu sedekah. Ngono. Ki, ana nawala Mas, Mas. Nggih. Nuwun sewu, menika benyan waos mawon. Nggih. Pamit. Wah, nggih. Oh, jamu. Alhamdulillah. Kan balik ning Gontor. Nggih. Anu teng Ngabar. Ngabar Gontor. Nggih. Alhamdulillah. Soleh. Nggih. Nyuwun pangestu Bapak Ibu nggih. Anak kula Brahma nggenipun nyantri wonten ing Ngabar, mugi-mugi dados laring kang soleh. Nggih. Kok maring ini susul anakku Mas. Nggih, teng pondok. Tak keke ngabar. Alhamdulillah, pondok pesantren. Anak iki ning pondok wis enek rong dina iki rong dijikuk. Teng pondok bersalin. Iki urung tak bayar. Nggih. Sampun dipun waos to, Pak? Lah niki gur jenenge sinden niku? Oh, niki lho, enten jamu niki lho. Oh, jamu. Oh, jamu. Untuk Pak Taslim. Birgita, terus Jo Klitik, Jo Kluthuk, Pak Heru dan lain-lain. Alhamdulillah. Jamu wis kono tunjuk. Jamu napa Mas Kluthuk? Menika jamu napa? Tolak sitoske to. Jamu sorengat. Lho, apa kuwi? Jamu sorengat ki apa? Diombe isuk jengat menika. Oh, jengat semangate. Oh iya, berkibar semangate. Oke, siap. Wirasora. Tembangipun napa ingkang dipun kersakaken? Menika sekedap, nggih. Nun sewu saking panitia kegiatan tasakuran keluarga Bapak Lukman, nggih. Ngaturaken panuwun atas kerawuhanipun Bapak Bupati Ponorogo Pak Sugiri nalika siang wau, Kang Giri, nggih. Ugi dumateng Ibu Hajah Siti Mukiyarti MAG, anggota Komisi E DPRD Jatim. Betul. Bapak Siswandi, anggota DPRD Ponorogo, Kecamatan Bungkal. Kata sangat para wakil-wakil rakyat dalam menika ingkang lenggah, Mas. Nggih, leres. Insyaallah Nggih. para pejabat-pejabat ingkang kawugan Nggih. yang berangkat dari masyarakat Nggih. diusung untuk menjadi masyarakat, kita harus dikembalikan kepada masyarakat. Nggih. Lan ugi menika saking penulis buku sejarah desa, Ya. nggih. Atas nama Pak Gondo Puspito, dia Iza, ugi Mas Vicky lan Sanggar Sarotama Ponorogo ngaturaken mangayu bagyo walimatul khitan wilujeng kagem Mbah Lurah Lukman nyuwun lagu Kusuma Wijaya, nggih. Dari panitia tasakuran keluarga Pak Lukman, nggih. Nggih, lajeng nyuwun Masa matimu datang Nggih. dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Leres. Yen wis diparingi panjang umur, awake dhewe patut selalu ucap syukur. leres. Doa Doa untuk Mbah Lurah Lukman pripun, Mas? Cek, Klitik? Kang Baku mboten kathah kok, Gus. Nggih. Namun setunggal doa saya untuk beliau, keluarga besar Mbah Lukman. Insya Allah piyayinipun dalam berbagi kebahagiaan orang dadak golek-golek, Nggih. berbagi sedekah orang dadak ngenteni. Insya Allah dalem menika panjangkaipun Mbah Lurah Lukman. Amin. Anggenipun netaken keng putra ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agungipun lan lumeber sedaya warga masyarakat wonten ing Bedi Kulon Nggih. Bungkal Ponorogo. Nggih. Iki. Nggih, matur nuwun Mas Klitik Nggih. kalian Mas Kluthuk panjenengan kuyungipun. Mas Cahyo ingkang Baku
kula pribadi namung sadherma menungsa limrah mboten wal kesalahan lan kekilapan. Nggih. Dalu menika murni kula panjenengan partenipun menghibur, Leres. mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Ibarate ning dolan ning Surabaya tuku setrika. Amin. Muga-muga Mas saya tetep ngrembaka. Alhamdulillah. Sukses terus Ki Gus. Matur sembah nuwun. Season 2 nanti kita sambung. Oh nggih. Ya. Inggah melih mangke goro-goro. Minggah wonten griya piyambak-piyambak. Nggih. Mugi-mugi pengasih saking Gusti tansah lumeber dumateng keluarga ageng Mbah Lurah.